Ini barangkali ada yang mau request apa Ibu? Ayang-ayang. Ayang-ayang ini berduet toh. Ayang-ayang ini duet ini koncoku sama. Yo, panggah diatasi, duet ayo yo. Oh, iki bapaknya ngatasi kok Panggah wani. Wani ya? Wah, aku ibarat toko lagi jaluk apa ya kudu iso senajan tok kleru. Kudu no, kudu serba bisa. Ya diaturke Mas ki langsung ki Nggih, monggo. ayang-ayang. Minakan pemundut cah nom-noman iki dijalukane sing lagine nom-nom. Ayang-ayang. Monggo dikasih kembali kalau gitu ya, bareng. Ya wis ora apa-apa. Mas Pendi lho, MC ning Gondo Suling iki ora gelem ngene.
Berarti ayang-ayang ya? Ayang-ayang